spesial Mas Leno. Monggo beri Mas Leno. Asik. Sembah nuwun Mas Leno. Spesial kangge Mas Leno. Mas Leno sembah nuwun. Lumantar kadang-kadang kanca dhewe. Sak jose nggih.
nuwun Mas Leno. Iya Pak Bayan Jenalas wasik bergoyang bersama dengan campur sari konco dewi bersama dengan Icis Bugel Mati tak kial tak kendil Mas Di Pak Bayan Jenalas saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning gedung apa monggo Pak RT Pak Carek kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni ampun rasa jroning ati nanging biasa Dik piye kudu tak lakoni Kang menghayati to Mas menghayati apa kowe ngece aku iki dikira aku lemah apa piye asem tenan kok Mosok nangis Pak Moso Mbak Bogil nangis kembang kok karo melet-melet kaya ngono nah masukin alon-alon panyuwunku mring sliramu ayo Mayanyi ana di mana ana kambing saya Pak Wagi Metrode wasing Pak RT monggo tak kial tak kendil Pak Yagi ayo Pak D se saben ku nyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate andum tresno bebarengan ning gedung apa kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni apun rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Mas Pak Bayan iki kaul
Ning Jakarta kowe joget terus. Ora apa-apa lho, Mas. Lah nggih kok kudu digayengke kowe. Ora apa-apa, Mas. Panyuwunku mring sliramu Pak Men, ngatur nggih Pak Men nggih. Mas tau cinta hak wis HR. Kaya nang desa iki 5.000, lha nek ping 10 yo lek ping 10. Mboten enten nggih 2.000 apa nek gorong mawon. Mboten wis kandha bogel engko tukar penambahane ngendi? Ngaten. Ah terus mbangun Ade lah ngono lho Jan, berkah nggih. Aja
jan nyenengke ngate kene ya, Pak. Sari Jakarta Bekasi aja elok ngene ngalahke desa. Pimpinane niku lho Mbah Inu. Nggih matur sembahna. Matur nuwun lho, Mbah. Njen seneng kene. Iki bablaske napa niki, Bosku? Bablaske tresno sakarepmu. garwane wong liya. Ah, nggih. Wis pokoke aku tak manut sing kuwi ngono wae. Nggih, GWL. Lo la interupsi nih. Loh, rokok-rokok sebungkus ya ora? Piye? Ning apa sliramu yo monggo pacare Pak Joko Pak Bayan Putri ae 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 ae
Ngomongane dhewe ya. Lah iya, Mas Pak. Leno nek karo kowe nyah-nyok. Iya. Coba karo aku. Piye? Pentelengi aku mau. Ayo lo. Sing nyanyi aku. Ya. Apa? Napa nggih? Aduh Dik, aku sing kleru. Aja dadi atimu, suwe-suwe kok malah nesu. Sosor bebek disosor bari, salahmu dewek okean lali, suwe-suwe lali-lali. Kowe muni aduh Dik 100.000. Aduh Dik lho ya. Ora. Aku wis ora nganggo aduh Dik, Mas. Mas Leno ki tenan. Aduh Mas lah ya. Aduh, Mas. Aku sing kujur. Sosor bebek disosor meri, salahmu dewek okean lali, suwe-suwe agiki. Kok aku ora metu? Laras, kamu bilang aduh Mas, ayo. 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 Aduh Mas. Ayo Mbak Laras. Modal aduh Ayo. kalau 100.000. Ayo. Ayo, aduh Mas. Cilik tenan. Cilik yo ben ra gelem ah. Ayo terus ke. Aku. Yen mengkono ya. Ora. Ning apa sliramu ninggalku kaya tanpa pesan. Matur nuwun. Iki Mas Lanjar sih apa Mas Tauhid sih? Yo. Ayo Om Cinta ke. Nimas ora kalingan jare bakal Ora bakal lali nanging sira citra janji wong nyatane ngaku ati nek semono ngucap janji kudu dilakoni aku iki lahir batin tresno kang sejati donga kaiku kanca dhewe solololo oh
asline mbiyen ki seragenan. Nggih. Ning gandeng ora enek klenengen saeneke ngono Lah wae. nggih, niki. Jare nek ngeten iki kula niki wis gaduk kae. Kowe ngerti apa ora nih? Pak Carik iki biyen wedi gong. Lah nggih. Nanti balik karo teratak barang. Lah nggih. Bali Panjenengan mbiyen aku bagian ora. apa? Aku Peniti. ora. Aku tukang gawake tase Rini. Jenengan ngerti Rini? Oh, Rini pundi? Ini apa ledut? Oh, pledut. Lah kula tukang gawake tase. Teng Jakarta nggih enten Rini cedut-cedut nggih enten. Ah, ini DC wi. Masuk. No. Nate Dewe pancen oye. Nggih, matur Matur sembah sembah nuwun nuwun, Mas Pak Bogel. Carik.